Oppa. Alhamdulillahirabbil alamin ya, Tru. Oh, Kang Gareng. Wis ngasih tekan goro-goro ya, Kang Gareng. Wih lah dalah kayak ana unik oke ngono. Oh. Wah, iki mau rada mlingsih lehku. Leh ngapa? Waduh rada ketaman serak iki Kang Gareng, heeh. Ya wis langsung nyuwun pambiyantunipun Ibu Waranggono wae, heeh, bengak-bengok wae kowe kok dikontrol tenggorokan iki nek arep bengok kuwi dilek dono sik sithik. Diajari Pak Gun ket winginane kok ya ora nggugu. Tenggorokane rada donke sithik, heeh. Wah. Wah, iki ra iso suluk iki ning lumayan bar iki mung kari odo-odo karo odo-odo to. Heeh. Heeh. Wah. Nek aku ya, Truk. Nek diparingi serak kuwi malah seneng. Ah kok iso? Anjur kaya Ayu Ting Ting iso serak-serak basah. Oh iya. Niki tasih wonten kathah pamirsa ingkang lenggah wonten ing sasana palenggahan nggih menika wonten ing pawiwahan budaya sabda. Pawiwahan sabda budaya. Heeh. Kuwi ndara brene nggon nganu kae ya Kang Gareng. Gusti Subhanul Waton Magelang. Ah, pawiwahan sabda budaya kuwi ora mung kanggo kono tok. Kabeh saranduning piyayi masyarakat niku ya pokoke sing nanggap wayang kuwi pawiwahan sabda budaya. Oh, kuwi tembung leh mules kok ngendi? Ya hasil dari karya pemikiranku dhewe kok. Pawiwahan werdine pernikahan. Sabda werdine. Sabda kuwi dawuhe para alim lan ulama ingkang wenang babar pangendika utawa sabda utama ngono kuwi. Jadi nek zaman saiki sing digugu pangendikanipun para alim, para kiai ngono kuwi. Oh, berarti sabda iki mung kuwerdi pokoke pangendikan ngono ya, Kang Gareng. Ingkang pungkasan budaya. Ah, budaya kuwi ya ngene iki klebu budaya, pagelaran wayang kulit. Oh. Berarti ora mung wayang tok ya, jatilan barang masuk, lengger masuk. Ayo. Oh. Pawiwahan sabda budaya berarti menikahkan antara dawe para alim para ulama karo budaya. Yen saiki gampangane awak dhewe lair dadi wong Islam ning sinaosa dhewe lair dadi wong Islam ning adewe iki manggon ngombe madang bungah susah ana ing tanah Jawa. Mulane Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwi nate ngendika sing artine wae wong ning kene lenggah panjenenganipun Rama Kyai Gus Sobirin. Oh. Rama Kyai Gus Sobirin ki Bapak Lurah. Berarti Bapak Lurah niku ugi Bapak Kyai. Heeh. Heeh. Dadi kowe nek kleru le dalil kowe malah ming kewirangan, Truk. Ayo, heeh. Ingkang intine kudu nresnani marang bumi wutah getehe. Ngono kuwi. Ah saiki aku tak takon Kang Gareng. Heeh, piye? Ki takonmu apa iki aja sing angel-angel lho, Truk. Ya ora. Ngopo kok Kanjeng Nabi Muhammad riyen ngantos direwangi perang ana ing Palagan? Heh? Ngasih direwangi perang ana ing Palagan, ana perang Badar, perang Uhud. Ana perang apa meneh kaya?
Sing kondang ming kuwi tok ya ngertimu mung loro tok kuwi. Ah iya. Ngasih direwangi perang berarti lah mempertahankan karo bumi wutah getehi. Loh, ning Kanjeng Nabi kuwi ndarah sing jajah apa sing maju palagan kuwi memperluas Islam iya. Memperluas Islam krana jaman semono wong-wong jahiliyah. Kaum-kaum kafir Quraisy kuwi wis kebangetan anggone tindak angkara saka lumahing bumi kropeng langit. Mula ngasih digepuk perang paribasan nek tenggon nganu ki Baratayuda, perang Badar, perang Uhud kuwi werdine ya padha wae, kuwi mempertahankan bumi utah getehe tinggalane para wong-wong sing nandur agama. Itu Kanjeng Nabi Muhammad kuwi putune gampangane sak dhuwur-dhuwure kuwi Nabi Ibrahim, Nabi Ismail kuwi mbah-mbahne. Biyen sing lara lopo ya to sing babat alas cikal bakal iki Nabi Ibrahim. Ah sak badane Nabi Ibrahim mandhap teng Nabi Ismail kuwi donya ketaman prahara, akeh huru-hara, akeh bebendu wong candala, akeh banjur medhun Nabi Isa lah pungkasane Kanjeng Nabi Muhammad minangka dadi warasatul anbiya lah. Mulakno kadang nek dipikir-pikir wayang iki kaya dene gambaran miring. Oh ya. Wah, jan penak ya Truk ya. Heeh. Ning gandeng iki aku saiki nenggoni wektu kahanan serak gara-gara bengak-bengok mau ya. Prayogane sesuk nek arep takon-takon liyane apa buka majelis wae Kang Gareng ya? Buka majelis wae apa? Jare kowe iki wayangan ora apa-apa nyambi. Oh alah ora semen, Truk. Wis niki minangkani pamundutan kala wau ingkang dereng dipun aturaken Mbak Waranggono sumangga. Sinten ya? Ibu Siwi mawon. Ibu Siwi sehat wal afiat alhamdulillah dumugi gara-gara Ibu Siwi. Niki nyuwun sing kalian bawa-bawa kemawon Ibu Siwi ket wau dangdutan terus ket wau tetembangan sing bengak-bengok gedombrang-gedombreng lah sakniki mat-matan para rawuh para sepuh-sepuh menika Jamiah enten iki pengamat budaya, mboten namung mligi remen-remen kemawon sumangga Ibu Siwi. Nggih, dalem. Nggih. Dik Petruk. Ah, nggih Ibu Siwi. Nggih. Pun nggih. Pun angsal unjukan malih dereng Ibu Siwi. Kula sampun. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, niki nyuwun nganu nggih, tetembanganipun monggo dipun bawani rumiyin. Nggih. Badhe ngaturaken sing laras pelok napa slendro nderek mardika panjenengan. Nggih, pelok mawon. Nggih, sumangga. Badhe nyekar napa, Mbak? Nggih. Nggih, sumangga. Dereng wonten pamundutan kok nggih. Dereng wonten pamundutan, nggih. Sementara mardika, monggo. Aromane iki sendu ya, nek pelok. Penak tenan. Angles ya, Gong. Oh. Nggih, lajengan kemawon nggih. Oh, ngaten, nggih, sumangga. Nggih, tembangipun Lara Branta mawon. Lara Brata, nggih, Lara Brata sumangga dados Ibu Siwi. Yen siang tansah
Sampun menika. Nggih, ngaturaken gunging panuwun Ibu Siwi. Nggih, lanjut sebelahipun Ibu Siwi, kananipun Ibu Siwi. Nah niki. Ibu Waranggono baboning Waranggono. Ngono ya Kang Gareng, heeh. Mbok Niki sing kula wentah itahi maminya, maminya. Niki mboke Waranggono. Para Waranggono nggih, Ibu. Kasrepen mboten, Bu? Nggih, mandan niki. Mandan nggih. Wah. Nggih. Sekedhik nggih. Nggih. Nek jenengan ta nggih enten sing mengkeret nek nganu asrep ngeten iki. Nggih, tapi nek asrep ngeten iki malah sekeco. Oh, ngaten to. Nggih, wong sing asrep jenengan kula sing sumuk. Maksudnya tegese ket wau kula kan sabetan terus jur dadi kula sumuk niki panjenengan estu. Nggih, nek jenengan olahraga. Niki mbok nganu monggo dikudang lare-larene panjenengan. Ndoro-ndoro wiyaga niku, Bu. Oh, ngaten nggih. Ngaturaken jinteman nggih. Oh, nggih. Adi gesok kok ngono kuwi. Nggih, ngaturaken jineman kandheng. Oh, nggih. Sendika dawuh, Ibu. Semonggo. Woting ati, Kang. Wah. Slot nganu, merbawani slot bengi ya, Truk. Oh. Kandhek sampun, Mas Inggih, Bu, matur sembah nuwun, Ibu. Saniki kula nyuwun nganu pambiyantunipun kirinipun Ibu Siwi, Mbak Risa nggih, Bu Risa nggih. Nggih, monggo ajeng nganu nyekar menapa. Nggih, monggo ajeng nyekar menapa Mbak Risa niki. Suasanane slot serem, slot serem merbawani ngoten nika. Nek pelok bem, waduh. Mat-matan ngoten tegese iki mboten serem nganu iki mboten. Nggih. Langgam mawon nggih. Nggih, monggo. Langsungan nggih. Langsungan nggih, kula senengane langsungan kok, Mbak. Heeh.
Dadak nganggo bawa ki kadang ya. Saya, heeh, monggo. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni medeni rakyat siji meten seseniman jroning kalbu deku semua papujanku Nggih. Ngaturaken gunging panuwun, Mbak Riza. Mbak Risa, Mbak Risa. Nggih, Ora nganggo Z. Nggih, sampingipun Mbak Risa menika Mbak Eni. Mbak Eni iki idolane kanca-kanca yoga. Badhe ngaturi napa, Mbak Eni? Bapak badhe kepareng nyuwun pamundutan sumangga, Bapak. Nek menawi badhe duet kalih Ibu Waranggono, tetembangan sumangga. Mangga Pak, Bu. Nggih, mbok menawi wonten ingkang badhe ngersakaken nglaras. Nglaras apa? Nggih, badhe bawa lajeng mangke nyuwun tembang dumateng Ibu Sinden sumangga. Nggih. Oh, ngono ya Kang Gareng ya. Bagong. Nek dereng nggih monggo lajeng mawon Mbak Eni. Nggih, tasih langgam nggih menika Mas Petruk. Inggih, sendika dawuh pokoke kula manut mawon, Ibu. Pripun Pak Bu, enten pamurutan dereng menika? Dereng nggih. Nggih. Dereng nggih, sementara dereng niki nembe Nembe metro nggih. nembe meter. Paringi satempa wonten lelaken sapa wonge? Sapa wonge nggih? Nggih. Monggo. Dados. Kowe ora nembang, Gong. Aku ki arep nembang ki ngerti dhewe to. Karo laras ki lha kowe ya isih mat-matan mudeng maksudnya. Mat-matan ora paham blas. Oh, mulakno kowe kadang cuk blera-blera. Heeh. Mula wis pokoke pasrah bongkon karo Ibu Waranggono ki mawon. Nah ya, oh. Monggo Ibu Eni. Nggih. Sapa wonge ora bingung do adu piye
merakot rapot ngarsa kaya tanpa guna urip kuning alam donya dunya mugi-mugi pinundhut Sembah nuwun Ibu Eni. Lah niki ingkang pungkasan Mbak Mbak Nduk, anak wedok. Nggih. Niki wau enten sing request. Nggih. Napa jenenge Gubuk Asmara? Gubuk Asmara. Nggih. Niki dilanggam nggih. Ngaten nggih. Berarti dilanggamke Gubuk Asmara Mbak Dewi Tri Astuti nggih. Nggih. Napa langsung dicampur sari, Pak? Campur sari mawon. Nggih, nderek jenengan semonggo, Bapak. Nggih. Campur sari napa langgam, Bapak? Campur sari mawon. Oh nggih, semonggo.
Ajengan mawon apa ajeng paring bawa? Ajengan mawon. Mboten bawa riyin. Mboten. Aduh. Wis esuk. Ah, ke bawa riyin. Mangke blero malah wirang. Napa ajeng nyuwun tulung Mbah Kakung bawanipun? Nggih bareng. Nggih. Simbah Suharno niki ingkang wayah buyut nyuwun bawanipun Simbah. Terus pundi Simbah? Ingkang wayah nyuwun jenengan bawa mangke kersanipun dipun tibakaken napa wau gubuk asmara nggih, Denok? Nggih. Nggih. Terus pundi? Oh ngaten, nggih. Simbah niku nek ngringgit wonten ing laladan sak jawining rangkah Temanggung niku dereng kersa. Tarik suara niku dereng kersa, Mbak. Nggih, monggo Mbak Dewi mawon. Nggih. Niki jumeneng mboten? Nggih, kali jumeneng nggih Bapak ngoten. Nggih, nggih diserpek Mataram no. Napa mboten? Ya. Oh,
loh. Yang wirang ya. Disapa penggemar TikToknya disapa. Sinten mawon iki? Mboten nggih. Oh, halo Disapa Tika. para Bapak Ibu. Pripun Pak, Bu? Pripun Pak, Bu, sugeng dalu napa dereng ngantuk niki? Nggih. Nggih. Lanjut. Lanjut. Wayangane ta? Monggo. Nah, nggih mpun ta? Nah, Mpun. hah? Lah, Lah kek, enten Lanjut pinyuwunan napa? tas eno. Ngersakaken napa, Bapak? ngrasakaken napa Bapak Ibu? Caping gunung? Nggih. Monggo niku. Enggak. Monggo napa? Heeh. Nggih, nganu, merdika, terserah. Terserah engkau, Denok. Heeh, badhe Nggih. maringi napa? Matur suwun punan. Ya. Caping gunung, Pak. Oh, caping gunung nggih. Ajeng dibawani napa langsung? Heeh. Ben kersane dipun bawani kalih Ibu Eni, mangke dipun tembangaken kalih Denok nggih mboten napa-napa. Oh iya niki caping gunung dereng medal wonten ing Laladan Kambangan nggih. Kala wingi dalu medal wonten ing Laladan pundi nika Gondang. Lah nika keranten tempate nggih wonten ing Argo ngaten wonten ing pucuk gunung lah niki nggih. Sami mawon nggih Pak Bu niki nggih teng dataran tinggi Dieng mehan nggih Pak Bu nggih. Nggih lah jumbuh kalian papan panggonanipun monggo Mbak caping gunung. Nggih. Nggih. Dek jaman berjuang berkelingan Alusan niki Bapak Ibu. Genduk Dewi niki tasih lenggah teng bangku SMP napa SMA, Nduk? SMK. SMK nggih niki tasih lare Bapak Ibu nggih. Monggo dipun kersakaken niki alusan cara nganu Betari Sri niki. Jarene waduh nyandake suara. Sekar bisa
ngaturaken gunging panuwun Denok Dewi. Ngapunten banget niki. Aduh, hujan wireng banget ah. Asrep Denok. Matur suwun nggih. Nggih niki nrasaken lampahan keranten menika sampun wonten Ndara Janok. Truk. Piye? Aja muni ngono, Ndara Prihatna lho. Oh iya. Awak dhewe iki gek sesingitan, gek sesideman kok ya. Oh, berarti arep njaluk lagu sesideman. Ora, wis. Maksude awak dhewe iki gek meneng-meneng minangka dadi nayaka etok-etok. Kowe dadi apa gong saploke ning negara Wirata? Aku iki saploke ning Wirata kuwi malah nganu Truk tak nyambi ngamen. Oh. Aku nggawa caping gunung ki mang. Wau nggo sing gedhe kae. Oh, gedhe ya. Anjur aku ngadeg besek aku ngamen. Kang Gareng apa? Meneh. Aku dadi penebang pohon, Truk. Wite gede-gede Wirata ki. Oh, heeh. Nek kowe dhewe, Truk. Wah. Aku cek pengangguran nih Kang Gareng. Ya kadang nek ndara-ndara yoga ki ngekon mijeti ngono aku gek duwe gawean. Oh. Kerja Truk ning kene mbah dhewe kapan baline? Maksude ning negara Wirata ki ora. Ketoke ora suwe meneh iki awak dhewe bakal ana pepajar tumrap bendara-bendarane awake dhewe sing nembe ngenger ana ing sakjeroning negara Wirata suwita ning kene kinarya nginggati duk nalika Pak kena paukuman lawase ngasih tekan 11 tahun 12 tahun parandine setahun kudu kon singitan ngono. Heeh, Truk. Ya melu prihatin ya, Truk ya. Heeh. Mulakno gawe bengok-bengok ora kepenak ya. Ayo. Karang lakone ya lakon gek prihatin. Wah, kapok jebol telakmu, Gong. Wah, ora aku sehat bare iki kok. Iki ming mlengse sithik. Oh ya, ya. Arek nyuwun apa-apa sing anget-anget wae. Anget piye wong aku wis sumuk ket mau. Ing angin amitit milir Arom-arom lumrapet sari
Sang Harjuna tingalana sumunira esmunya kang kamenungsan kasrepanting kaing mungsuh Gus sareh sabar mboten ngantos pinten dinten malih anggenipun paduka Raden Janaka nuwun sewu nggih niki kranten niki wonten ing Tapel Wates Wirata tebih saking Laladan Wirata menawi wonten ing salebeting kedaton tartentu kula matur ting panjenengan Ndara Prihatnala Ndara Janaka kula suwun supados panjenengan sareh sabar sawetawis kantun pinten dinten malih anggene paduka luar saking Giriguda ing pengajap ugi panjenengan ugi badhe nemahi merdika kundur wonten ing negari Ngamarta malih. Ananging ngeten, Pak. Piye, Petruk? Adat sabene para sata Kurawa niku cuk ingkar janji. Ingkar janji kuwi apa? Cuk mboten pas kalih napa sing dipun janjekaken nalika semanten bendoro-bendorone awake dhewe iki to, Pak, papakane. Iya. Niku kenging paukuman lamine ngantos 13 taun setunggal taun menika kedah lampah dedemitan ampun ngantos kawistara dening sedaya wadya Kurawa napa lah sak panunggalane iya napa lah sak panunggalane barang iki iki Petruk wis ning jaman milenial bapakane Gus, kok jenengan mendel mawon. Datan mubah, datan musik. Mbok menawi wonten ingkang badhe panjenengan ngendikaaken bebundelan reruwet menika ampun dipun singitaken piyambak, ampun dipun dhelikaken piyambak. Diudari monggo. Dumateng ingkang pun abdi, Gus. Semareka den prayitna semuri reseka balik titiyani gandayani kawuryan wirsomna sasi milang lintang bima sekti Kakang Semar kula piwaya rasaning atiku anggonku oleh dawuh supayane hangrias minangka dadi juru riasing Gusti Putri Wirata aku ra mentala yen to mengko garwa panjenengan ingsun sumurup nyumurupi marang lelakonku ana ing kene Kakang Nayantaka ampun panjenengan gadah raos pripun-pripun wong nika iki nggih tasih kadang sederek paduka. Ananging nggih niku emane Bendara Prabu Maharaja Maswapati panci dereng pirsa menawi sejatose ingkang lenggah wonten ing negari Wirata gangsal Pandhawa niku nggih putu-putune dhewe. Ngertose lak namung Ndara Kangkung minangka dados lurah pasar Ndara Jagal Abilawa minangka dados buruh jagal sapi maesa lan ugi panjenengan minangka dados juru rias make up berarti Pak berarti esuk buka kae apa wedding organizer kae wong wis ana make up iya
Sabanjure ndolo pitang tangsen mekaten. Niku sedaya nek menawi kok sinuwun Prabu Maswapati pirsa, tartentu badhe ngluntakaken waspa lho Gus. Kok jebul tinemune bau budake Gusti kula ingkang Sang Nata ing Wirata tasih kapernah putra-putra wayahipun piyambak. Ngeten lho Gus. Kakang Nayantaka, kula ana perkara wigati sing kudu ndak aturake marang jeneng sliramu. Napa niku? Dina iki negara Wirata dikepuk perang marang negara Ngastina lan uga negara Trigarta. Kula nggih nate mireng kabar niku. Ananging sinuwun Prabu Maswapati duk nalika ing nguni waget ngendangaken. Ora Kakang Semar. Kala winginane aku nampa cariyos seka para bocah-bocah yen to Eyang Baginda Maharaja Maswapati wis kelakon dadi bandaning wong-wong Trigarta mengkono. Waduh. Mugi-mugi mboten dipun perjaya napa malih ngantos dipun wirang-wirangaken wonten ing palagan sing marayaku ra trima meneh dina iki. Wong-wong Trigarta lan kadang-kadangku Sata Kurawa bakal ngukup negara Wirata iki. Menawi mekaten Gus, panjenengan kedah waget ngluwari dumateng ingkang eyang lan ugi maluyakaken praja. Mberat angkara murka, mberat pedhut peteng saking negara Wirata, Gus. Ya telangening kalangkun gelar pandan moncara. Tinon lir kakonang surem sorodetan badang. Kasur lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga. Monggo Gus kula dherekaken. Iya Kakang. Ayo Petro nggih Bapak. Wah. Wah. Walah dalah. Wah. Nyata laruta sanggir kutha yen namutusa sang Sri yen namutusa sang Sri Prihatnala kula wonten timbalan ing adhawuh
perang gede kaya mengkene kok kowe ora sumingkir. Negara Wirata wis jebol benteng pertahanane. Kowe saiki mending sumingkira mlajara. Nuwun sewu Njeng Pangeran. Lilanana kula kepareng matur ngarsanipun panjenengan dika. Arep matur apa? Kahanan gawate kliwat kaya mengkene kok kowe malah isih arep catur rembug marang panjenengan ingsun. Negari Wirita utawi negari Wirata menika dite panjenengan ingkang labuh utawi panjenengan ingkang budidaya. Tegese negari Wirata menika negari tilaranipun para kina ingkang sampun merjuangaken bangun Praja Wirata. Mendah kados napa raosipun para leluhur panjenengan menawi nyumurupi saking alam kasuwargan panjenengan dika boten waget njagi katentreman lan ugi njagi amanahipun para leluhur. Walah dalah kowe ora semang mejang kaya dalang nuturi kaya dene Kyai. Dina iki uga tak jaluk kowe mlayu wae. Aja ngasi. Adiku wedok kilangan tukang riase. Kula sagah minangka dados tabuk tawuring yuda sinuwun. Welah dalah. Kowe ora ngilu karo gethokmu, kowe ora ngilu karo kahananmu. Kowe kuwi mung wong wandu, wong macu kiling balulingan kaya ngono kono. Lah kok kowe arep adu arep karo wong-wong Trigarta, karo wong-wong Astina. Mbok anggep kae mung prajurit-prajurit cepete. Ning kono kae akeh prajurit-prajurit sing gamben-gamben. Lah kok mung diadepi karo jejonggolanmu, Prihatnala. Inggih. Menawi kula mboten waget ngunduraken sagunging para kraman ingkang mlebet wonten ing negari Wirata. Kula sagah tinigas jangga kula. Welah dalah pancen sumbar kowe yen mengkono. Derekno panjenengan ingsun. Kowe iso nyupir? Saged. Iso nyupir apa ora? Saged. Nggih, kanca-kanca kae lho. Engko supirana mesake baline. Inggih. Nyopir apa? Nyopir tiang setri. Tegese nyopir kendaraan kereta kencana. Wah. Bener kang dadi ucapmu. Inggih. Kula menika nek menawi nyopir menika gigi siji. Awit awal starter dumugi ban rem dadosipun misale sowan saking Temanggung dugi Batang niku saged 3 dinten. Ora sembrono kowe Prihatnala. Kowe iso nyupir kereta? Saged. Ayo supiri panjenengan ingsun maju ning palagan.
Nggih.